Wah, turu anger. Ngimpi apa iki? Ora ngimpi apik. Iki marga. Ah! Ge! Tangi. Tangi. Sopo ya? Tangi. Boy su ah. Bot. Parat hanya buta bengi-bengi. Buta saka ndi wae ora perlu takon. Kudu mati bareng tak wujuti. Wah. Wah. Oh. Takut biar wah. Parat buta ning gawatonan. Iki duduk perang ampi awur-awur. Oh, ora hidup golek menang. Wong golek menang iki reka dayane 1000 cara ditempuh. Ana sing ngobrol janji, ana sing adum dhuwit. Sak kecekele butuhe menang. Parat, ayo rasah blilak-blilik sapa iki? Dandang Winangsi, prajurit Jodhipati, balane Werkudara ya Mudiyar. Wah! Wah! Mo! Wah! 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 Hey! Parat Ngastina Cibra ngubaya obatamu wanci piyak awur-awur iki dudu wancine wong perang ora susah direbuk ngawani ayo nonaku kowe prajurit saka Wedi Senopati gedhi kowe dudu Kurawa tutu Serayan ngamonggo Patih Kumbara Nangga sapa Raden Setyaki ayo papat durya para Pandhawa endi Pandhawa turu aku isih melek ayo nono kridhaku aja perang karo wong turu. Hei! Mati kowe. Ah! Anut lakuning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra Sikra Risang Setyaki menyat ngambil sanjata
Saroswa mentang langkap Buri Srawa mati pinanah ketiban naga bondo ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara ora ndek biyen ora saiki senengane Kurawa mlicidra ing janjampyak awur-awur mongko pernataning Bratayuda kuwi ora kena perang wanci bengi Kurawa goleki lenane Pandhawa satap ora samapta ora siyaga wah dadi atur ya kok ngawuti terono iku sak nyatane Kencang seret pinangun Wong temasi letang Kakang pamindra arum-arum lumrang kang sekar kadung nyantri kadeng rarangganing ora mingsep sarine kadangipun Kakang Yayarjuna pupusen marang papesthening kodrat bab perkara guguriat Majanira Si Abimanyu Yayi pun Kakang uga ora nglegiwa kalamun taat Majanira putraku Si Abimanyu jumangkah ana madyaning palagan gugur pengawakku sumo bangsa kawula nuninggih Kanjeng Koko Prabu sedayanipun sampun kula pupus dumateng papesthening kodrat anjokipun titah amung sadremi nampi keparinging Gusti mengkono Yayi inggih Koko Prabu Arjuna wonten timbalan iki ngadhawu Yayi ya upamane yen to iki ana kaluputan sing luput kuwi pun Kakang sebab rikala semana pancen pun Kakang uga ngidini kalamunta Si Abimanyu jumeneng dadi senopati yektine Abimanyu jumeneng dadi senopati iku mau nyelametake ya kuwi ingkang ngaraka Yayi Prabu Puntadewa anggone bakal kinarubut dening Kurawa saka pintere Begawan Durna rikala semana sing dicaketi kuwi kreta titian ingkang ngaraka Yayi Prabu Puntadewa mongko Werkudara karo Janaka kowe gugu karepmu dhewe ora manut karo pun Kakang
Janaka ditantang kawan Siwersaya menyang gisi ing samudra lor mangkat Werkudara tantang karo Gedhapati yang segara kidul budal kuwi rak jane kanggo mecah kekuatan to nek kabeh ora rumangsa. Lah banjur ngendelong barisaning Pandhawa ingkang satemah rikala semana terus judiran kacipuan. Lah sapa meneh? Mula rikala semana ya mung Abimanyu sing tak rasa bisa minangka dadi bebetenge Kang Raka Yayi Prabu Yudhistira. Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Wah, Kresna kakangku. Piye Werkudara? Arpa kepiye wae? Perang kuwi jan-jan wis. Ora ndek biyen ora saiki jenenge perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Nanging ngertenono Werkudara iki perang suci, tegese ora ana ceceke ati yen to Pandhawa kuwi mau geleme peperangan, geleme magut yuda karana mung bakal golek kamukten. Babar pisan jroning atimu aja duweni gegambaran mengkono Yayi. Iya. Si Adi kudu duweni gegambaran yen to Werkudara Janaka iki minangka dadi utusaning Gusti, utusaning adil. Triya mangrurah satru murka. Ya mung emane mungsuhmu kuwi sedulur dhewe. Lah eneng kene iki Werkudara karo Janaka. Bruhani. Kala mangsane menungsa kuwi kepregok lelakon loro sing padha abote ing antarane katresnan apa kewajiban. Nek kowe mikir bab perkara katresnan ora sida perang wong mungsuh iki sedulur. Ning nek kowe mikir kewajiban kowe kudu bisa naline katresnan. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Satriya kuwi sing ditindakake ya mung sak bab kewajiban kasatriyan. Iya. Mula kang saka iku Yayi, aja tidha-tidha rasane atimu Yayi. Mulat Maratya Narajuna kamanungsanira sawangya gendreh memanis. Ing Wanciratri Prapangara Raden Setyaki akarya kagiat ingkang samya sumewa. Kagiat risang kabrangu rinangkul kinempit kempit dosangernaning dawana pawaspadake ingkang prapta iki kaya Yayi Harya Setyaki kawula nuninggi Koko Prabu kula ingkang sowan ana wigati apa payah dudu wayahe Yadi sowan marang pahaman Koko Prabu ngaturaken kauningan dalu menika ugi Kurawa ngedali Senopati. Lho. Bengi-bengi Kurawa ngetoni Senopati. Kawula nuwun inggih sampun kathah para prajurit ingkang sami sirna. Karo dinten menika ingkang jumeneng dados Senopati pepethingan. Nika janma pinilih. Sing dadi Senopati ning Kurawa sapa? Kadang kula sepuh ing ngawangga Kakang Prabu Basukarna. Aryanti Janaka. Kakang Prabu ngawangga sampun ngedali payudan. Dalu menika ugi badhe kula papakaken. Kusik mengko dhisik. Sabar badhe ngentosi menapa nyatanipun. Kakang Prabu ngawangga sampun nilar paugeran. Ya. Aja kesusu. Pun Kakang uga nekseni yen to kowe bakal karna. Ning dudu bengi iki. Ora ngerti to. Bratayuda kuwi perange mung wanci awan. Bengi-bengi metu. Ngetokake kaprawiran kuwi nek ora maling ora ana. Dadi patrape Kakangmu ngawangga kuwi dudu Senopati kuwi patrape Durjana. Wis aja mbok langgati.
Koko Prabu kula mboten trimah. Wis to. Manut karo pun Kakang. Salajengipun kados pundi? Lungguh sing kepenak. Yayi Samyaji timbalan iki ngadhewu. Sampun cetha dalu menika ugi Yayi Karna ngedali mati. Inggih. Keparingipun Koko Prabu. Kula badhe medal sawetawis, badhe nganti kaya Yayi Werkudara. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Inggih kula sumanggaaken. Dara, Kresna kakangku apa? Coba ayo metu sedhela Yayi. Kakangku apa? Iki ngene ya Yayi sadurunge yen ana luputing pun Kakang sing gedhe pangapuramu. Wah, kaya cah cilik dadi tari. Ya. Apa to sababe siang ditak kanthi metu saka paman rembugan catur netra. Ki Adira wis mangerteni yen to iki sing jumeneng dadi senopati ora ana liya kadangmu Werda Ngawangga Yayi Prabu Basukarna. Yo. Nah, Yayi. Bengi iki Karna kuwi ketoke nggawa senopati, senopatine para raseksa buta tetelukan Ngawangga. Karna bujangga biyen isih diingu dening Karna nganti tekan sakyahene. Bengi iki jumeneng dadi senopati Yayi Karna ditutke kelawan para prajurit raseksa. Lah, mongko Pandhawa kuwi ora duwe prajurit buta kejaba amung putramu Pringgondani si Gatotkaca kuwi sing duwe prajurit yaksa. Apa to sababe mengkono buta kuwi yen to perang panci bengi awas pandulune beda kelawan manungsa. Mula tak jaluk rilaning penggalihmu Yayi Werkudara paripaksa bengi iki pun Kakang bakal merintah kelawan Atmajandra si Gatotkaca bakal tak jumenengake dadi senopati perang bengi iki Werkudara. Wah, Kresna Kakang. Apa Werkudara? Ratu pinter, Ratu Titis wis nuning bengi iki ketok bodhomu. Ketok bodhomu piye? Muka ora ngerti laire Gatot biyen. Laire Gatot biyen nandhang Sukerta. Ari-ari ora iso pagut saka puseri. Eling apa ora? Ya pun Kakang isih eling. Pedote karo rangkane Wijaya Danu. Ilange rangkane Wijaya Danu. Manjing marang anggane anakmu si Gatotkaca.
yen bengi iki Gatot dadekke Senopati Paribasan sulung mlebu geni wis tega patine si Gatot. Kresna kakangku tinimbang Gatot sing dadi Senopati tak jangkae dhewe nek perlu Karna tak patenane bengi iki uga takeme ora ngono. Apa enek Werkudara kok musuh Karna? Anek pancen pun kakang mbok paidu, kowe ora lila ya wis. Bratayuda kendhalen ana dhewe aku tak nyopot. Ora sah dadi botoing Pandhawa. Gatotkaca kuwi anakku, Gatotkaca tresnanku. Tak rewangi Bratayuda perang adus getih kaya mengkene iki. Tetek aku goleke kamulyan anakku mati muspra. Apa gunane? Ora. Aku ora lila. Yen tok Gatot kok dadekake Senopati. Ya. Yen tukmu nyawang ki mung sak kelebatan, mung saka tata gelar, aku mbok arani wong kejem, ya monggo ora apa-apa. Ning pun Kakang duweni petung, Pun Kakang duweni panjangka. Sing tak jangka apa? Ya mulyaning Pandhawa. Ning ora kudu ancik-ancik karo si Gatot. Werkudara, saiki pun Kakang tak ndongeng coba rungokno ya. Iki mumpung Yayi Puntadewa ora midhanget, Yayi Janaka ya ora krungu. Iki ku nek krungu saya ndadra saya ora karu-karuan. Yen Gatotkaca tanding karo Prabu Karna, Gatotkaca cilik lara gedhe tepekaning pati. Iki upama lho ya. Iki mung suwe rak wong liya. Ora mungsuh wong liya, weling lakon Gojali Suta. Lakon Gojali Suta patine Samba, patine Buma. Ayo. Buma mungsuhe sapa? Buma mungsuhe bapakne. Ayo. Patine Buma kudu karo bapakne, wis pikiren. Nek Gatotkaca mati karo Karna, ora sing mateni wong liya. Bareng Buma Narakacara kuwi anakku lanang sing tak tresnani. Matine saka aku iki Werkudara. Lelakon kuwi adile ya mung dilakoni. Lelakon kaya ngono ku ora dumadi karo menungsa, ora dumadi karo dewa. Biyen ki ning critaning nabi. Biyen ki ana critaning nabi diperintah dening Gusti kon mateni anake kuwi enek. Nah, reh ning kuwi perintahe dipateni anake arep disembelih. Ning Kojapa ana goiping lelakon. Ilang wujute anake, wujud dadi kewan. Mula nganti sakyaene eneng pengetan kurban. Lah, maknane kurban kuwi apa to? Maknane kurban kuwi janjane ngono, aja banget-banget tukmu gondeli kahanan donya. Nadyan to kuwi katresnan. Anak, bojo, kulawarga, derajat, pangkat, bondo donya. Kuwi anggere wong mesti tresna. Ning eling kuwi dudu duwekmu. Kuwi kagungane Gusti sing iki bojo tak tresnani, ayu tenan. Lah nek mati kuwi arep ngopo? Anakku pinter, bagus. Mati, kuwi sapa wong kuwi dudu duwekmu. Kagungane Gusti sing gawe urip. Dadi maknane kurban kuwi ora mung peparing dana kanthi ikhlas. Nek paring dana wujuding bondo donya, kuwi to enteng ora abot sing abot kuwi kurban tresna, kurban rasa. Piye? Yen pancen Siadi iki lila, kowe ikhlas, Werkudara. Iki bakale Pandhawa bakal unggul jurite. Nanging yen kowe ora lila, ya wis. Dadi nglakon mbuh pun Kakang ora ngerti. Kresna kakangku. Piye? Aku urung ngerti apa sing mbok karepe. Wis ngene wae. Werkudara lila apa ora? Nek kowe lila,
pun Kakang wani mesthekake. Tembene Pandhawa bakal unggul juritene nek dina iki kowe ora lila lawan putramu. Ya wis. Elinga. Ana tembung curiga manjing rangka.